tamu ingkang kepareng rawuh komplit. Lek ngenteni Mas Percil karo Mas Yudo iki wis wah luar biasa nyambut gawe ning ngaglik Dik. Tuku pitik dipakani jamur. Apa Dek? Wong sak ngaglik kabeh panjang umur. Amin. Tuku pitik dipakani roti. Apa? Wong sak ngaglik banyak rezeki. Amin. Tuku pitik neng tengah sawah. Wong sak ngaglik kabeh barokah. Amin. Tuku pitik pon duwe dhuwit. Kok gak oleh ya larang duwe dhuwit. Oh, pon duwe jaluk pitik. Pointo. Jaluk negene Pak Bos ora ya. Anggere pitik jenengan. Okah Ndi tuku ta pokoke. Tuku pitik warnane ireng wong sak ngaglik tak dongane meteng bareng. Jangkrik. Donga ki mbaya sing apik. Donga jenengan mbok menawi iki lho pinter. Tuku pitik jajal ya. Tuku pitik. Nggih. Ning pasar Kluweng Terus arene. Ya. Terus wong sak ngaglik ya. Rezekine teko bareng. Amin. Lho, bose pintere. Sakniki dados juragan beras jenengan. Enggak. Oh, juragan beras. Alhamdulillah. Teng daleme Pak Sardiono Ibu Mariatin. Bu Mariatin. Netepi darmaning sepuh, netepi darmane wong tuwa. Kok iso mala kramakaken ingkang putra panjenenganipun Mas Bambang Ferinanto sampun kepareng boyong putri boyongan mijil saking Sumberjo Mbak Ana Indrawati. Oh, alah didongakne muga-muga dadi apa ki keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah atut runtut rerentengan kaken-kaken ninen-ninen langgeng anggen bebrayan enggal pikantuk momongan sing putra soleh sing putri solehah migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Nulise rong polio dongamu iki. Lan donga ki ya kudu jangkep kudu apik ndongakno manten kok. Lah nek kowe ndongakno manten piye? Sementing ndang meteng nek ya wis. Lah. Lah piye lho didongane piye-piye wong golekane ya turunane lho ya. Ndang meteng. Lah piye samu? Lah piye lak mundongane kakean ngono ki laran dadi. Lah ya atut runtut rentengan dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Kaya Mimi lan Mintuna. Engko jurusane ya kuwi ngono. Lah iya jurusane tetepe padha karo aku karo pemikiran apa? Ndang meteng kuwi lho cukup. Siji ndang meteng sing loro. Urip. Hah? Urip no. Lah kok iso urip lho? Lah iya wong nomor 1 malah urip, nomor 2 ki ndang meteng nek cara aku. Nah urip dadi nek gak urip gak iso meteng. Lah ndi roh kowe lara urip terus meteng apa enek? Bocah kok kocok to bocah iki. Wong iso meneng urip sik. Angger urip mesti iso meteng. Mosok. Lho iya lah delane kae batange apa ya iso meteng ning jero anu kae. Lah pakdemu kae urip kok gak meteng. Endi? Ademu. Lah lanang mbok kon meteng. Ya cok tenan gimana. Sing pertama ki urip terus akhirnya duwe keturunan kuwi penting, Mas. Urip meteng. Iya. Bar meteng. Lho, bar meteng terus kudune iso ngudi nuwun sewu cara bapak sapa jenenge? Lambuh kok Bapak Samalangan kaki aduh Sardiono iki Pak Sardiono kan garwane roh prawe Pak Sardiono bojone sapa? Ora ngerti ta? Ora ngerti kowe takon aku. Sapa garwane Pak Sardiono? Sapa Bu? Kuwi ngono Bu Sardiono. Lah alah yo kabeh yo ngerti nak ngono. Jenenge iki lho Mas maksud. Lah sapa sing roh koke? Lho yo ora ngono yo kudune takon wong kowe dhewe niki niki adoh-adoh ditekak niki niki kok malah Pak Sar Mariatin. Bu Mariatin. Paribasane iso dadi gandengan. Sampai dadi Mas Bambang karo garwane iso dadi truk. Loh, piye to bocah iki nerak. Lah gandengan maksudnya iso gandeng renteng-renteng kaya Mimi lan Mintuna. Dadi ngalor ngidul kudu gandengan renteng-renteng. Kelet. Gegere ka ilim no. Angel ram to mengkaro cah sita iki. Maksudnya mantan lanang karo mantan wedok iki lho, Mas, kudune resik. Kon kungkum ning kali goblok. Hukum neng kali kosokan ya tau terus dikai sabun. Ya ampun, bocah iki tak omong to, Del. Kowe tak omong to. Pripun? Aja nggo gandengan Yuda, tak omong to. Lah iya kok uangel to. Lah piye to iki lek maksudnya mantan lanang karo mantan lanang. Ngene lho. Ya ampun, ngene lho maksudnya mantan lanang karo mantan wedok kudu iso golek beras dhewe. Anu ning kok perapatan dadi nggo bathok karo malah nggawane jan jajal kowe ngomong ke kono-kono. Wong kok gak ya pokoke dadi manten. Iki Mas Bambang karo garwane iki pokoke cukup ngene iki wae rumah tanggane sukses. Awit apa to? Panjenengane Bapak
Sardiono ki anggone merajakne putra nimbali bucange para waranggana komplit kabeh iki karena hasil kesuksesan dari Pak Mardiono, Pak Sardiono. Dan sukses itu diawali dengan kerja keras. Loh, aduh men megawe ning keras ning kene enek lho. Nyapo larene Kediri sanepo paribasane ngono lho, Dik. Dadi nganti direwangi sirah dinggo sikil dinggo sirah iki kanggo anak. Akurbat berarti termasukan. Sirah go sikil go sirah. Bongko ora tak walik wis saiki yo. Maksudnya ki lek nyambut gawe direwangi adus keringet kecut lho, Dik. Mau ngadus banyu syarat-syarat yang buritan adus karo keringet tidak jane kocok apa piye kowe iki adus sih karo banyu rane adus karo keringet lho dadi panjenengane ki nek nyambut gawe ora ngerti awan ora ngerti bengi lah malah ngelone picek to kowe ngene iki iki paribasan lah kowe ngomong kowe yangel lho paribasan kowe yangel lho paribasan piye lho ngomongne Pak Sardiono ki nek nyambut gawe direwangi mati-matian lho lho wong sik seger mati pateni beda bos ngene iki piye to iki ora ngerti waktu awan ya ora nganggo leren bengi ya ora leren sing ngerti semu to Jen ayo ora ngerti piye paribasan awan ki ya ora leren kuwi jenenge mati-matian to lho urip kaya ngono malah dipate-pateni iki malah ya dosa pindho iki ngene lho Dek maksudnya nek nyambut gawe iki anu membanting tulang alah ya linu kabeh tong tulang dibanting iki wong megawe nyetir penak nyopir sembarang iso kok ya wangel lho omongan gak ngucek piye jane sing goblok kowe bakut to ki Jen kowe wis tau ning jembatan Brantas anu ngujang nate sesuk malu aku tak ancep-ancep ning kono kowe nggih mboten ngoten lak jenengan ngertos ngeten iki terus megawene pripun lha teko si sanu kuwi to ora aku teko sampean pokoke gelem ra gelem tak tekoni pokoke enggak aku teko kancaku ini tak omongi to Pak Sardiono kuwi ya. Biyen ki le lara-lapa ngerti Mas. Lho, iya to malah dilorok-lorokne to ki malan. Iki ya angel iki ya. Ngene lho. Iki piye to? Mosok seger kok dilorok-lorokne lho. Ayo jajal. Beliau itu sukses karena kerja keras. Lah iya megawe ning kene penak nyapa ning keras Kediri Priyado. Ning kene penak. Diriwangi sirah dinggo sikil-sikil dinggo sirah ki kanggo korbat goblok kuwi bakul jamu lho korbat lho sirah nggih sikil-sikil nggih sirah. Nganti kaya adus keringet kecut. Oh, ya iki diomongi si aneh. Angel kowe ora ngerti awan, ora ngerti bengi lho. Pece kuwi. Pece. Direwangi antek glesot, antek gulung-gulung stroke kok piye? Oh, glesot iki wangel bas iki. Angel pancen ae. Jajal sampean iso ora? Jelas. Nalika semono, ya nalika semono Pak Sardiono ki ya jenenge wong babat ngerti wong. Lho, berarti sang ngarit berarti lak babat itu. Pangaiso besangi aku. Pangaiso ta. Senajan to swidak awar kan pangaiso besangi. Iso. Jadi zaman semono panjenengan oleh babat. Puluhan tahun. Dadi saiki iki oleh ngunduh le rekoso duwe rasa nikmat mupangat. Iki kenikmatane iki ditanjake keluargane, separone karo nggih ngopeni awake dhewe. Nggo menghibur warga masyarakat. Lah lak ngene lho aku ngerti. Wah, jenengan kok saged jelas ngeten to. Jenengan kok saged ngoten. Lah ya piye berarti Pak Sardiono berarti piye wonge? Pak Sardiono iki pokoke ya ngene iki. Wis. Ya wis kerjane iki lho piye? Lah nyapo pokoke didelok ngono lho ya wis to. Nyapo teko kerjane barang lho ndagel penak ndeloki kerjane wong lho nyapo. Yes pokoke ngene iki. Lah dek iki kerja keras, Dik. Lah salah kerjane ning kene rasane keras banting tulang. Nyapo dibantingi tulange keju kabeh. Wis pokoke ya ngene iki. Gelem ngene iki ra gelem ya wis. Oh ya angel to kowe iki masaku. Dalam. Nggih. Ora usah bahas perkara kuwi. Nggih pripun? Nek saka rumah sama biji gede berjil di rumah saku apik di rumah. Serampat tuh. Aduh, apa ora mau anu. Serampat. Oh ngendek-gendek ra iso lho iki. Ngendek-gendek ra iso piye to kowe? Aku iki pencipta joget Banyuwangi aku lho sing tapi jogetmu ki urung apik. Lah kok rumah saku ya apik rumah saku. Lah alah sampean niku krungon sampean. Juragan beras teko joget bareng nyapu. Lah kaya menikmati kaya mengamati to anu Cil piye. Wong joget niku kaya Mas Percil niki joget sing tanpa patokan, tanpa paugeran. Dadi mungguhmu ngene urung masuk. Urang pas. Dadi wong joget niku patokane enten 3. Pamane coba-coba digambar. Wiraga, Wirama, Wirasa. Contone Pamane beda contoh nek kula iki tanjak iki ngene iki. Tanjak iki ngene iki. Ngene iki ulat-ulat, ngene iki tawing. Pacak gulu. Lho, kudu iso. Lah kowe ngene nyapa kowe? Kena telak wis sikilmu iso ngene. Lah aku ora ro. Iki jenenge tanjak. Nyapa sikile kok ngene ya? Ngene tar aku jane kudu ngene. Lho, ngene lho iki ngene. Ha. Pamane ya, umpamane. Ha.
tanjak terus tanjak gebek kejuk lumaksana tanjak lha iki gebek kejuk lumaksana tanjak iki patokan juga ndak kok alah lho sikilku kok bocah iki meneng ae ora nyapu-nyapu kowe itu telitimu ngene ya gebek aduh alah sikilmu tak bacok ngene kok tak pateni tenan lho kanggo susu sing apik lha iya iki wis sampe to gejek aduh gejek dele untumu pucek gebek gejek lumaksana tanjak alah gebek alah gejek lumaksana tanjak alah gejek ini tanjak alah gebek alah gejek lumaksana tanjak enek gandengane Cil juga urutan enek ABC kuwi enek urutan lah niki bener apa ya ora mudeng sing rada mudeng tak gawe kata-kata biasa samane ya masuk dibuka dijunjung alah dibuka masuk dibuka dijunjung dibuka sopra aja kenangi lah masuk ada oh mangangon ngene lho ha sing kok elone sapa masuk ki ngene dibukae biakane ya dijunjung diangkat ha diguakne sebelakne gua lah karo nyeblak sambur lah balik mbok menawa ditanggapan ning Jawa Tengah kan penak iso kowe soalnya Jawa Tengah ya larang Mas masuk emang ngene iki lho masuk iki lho blok lho masuk iki lho wangel men lho aku semangat to saiki ra biar Deni lho malah wangel diomong masuk ngene apa ngene masuk iki lho ngene lho masuk dibuka dijunjung diguak nyeblakne iki karo diguak ya iki diguak gua masuk sik masuk dibuka dijunjung diguak dibuka dijunjung diguak iso Dek iso terusane wis diguak rada kemayu dadi disawang saka ngarep ketok apik rada gayan masuk dibuka dijunjung diguak masuk dibuka dijunjung diguak tulung tangda tulit tang dingeng tang tak tungcut wah iya dah ini ora omong lah nek ngene dadi nganggo tulung tangda tulit tang dingeng tang tak tungcut wis enak to salah ya atasi kudane sing apik kudane Solo aku ndak wedi ngono lho dodone buka laku etek dek ora penak dodo buka sing rada kemayu lambe ngisor cokot iki kakean goblok sithik ae lho mripate sing tengen parak nengen sing kiwa parak nang iwa PC no goblok kemu ya nek empat kepang sawang saka ngarep lho ben ketok blalak-blalak wong nek goblok nek dikandani masuk dibuka dijunjung diguak masuk dibuka dijunjung diguak tulung tangda tulit tang dingeng tang tak masuk dibuka urung junjung diguak masuk dibuka dijunjung diguak tulung tangda tulit tang dingeng tang tak masuk dibuka urung junjung diguak masuk dibuka dijunjung diguak tulung tangda tulit tang dingeng tang tak masuk ngene lho sawi dikenteni tungcurute anak dhewe engko dibone kuwi anak dhewe ngono kuwi sampeyan ngeyel gawe ketuk kenong gong iku dipas kowe urung dibogong njaluk tungcrut cengkal ngawur kuwi cengkal arep kowe njaluk sing diwis aku manut ngene tok bagian ndi tungcrut itu tulung tangda tulit tang dingeng tang tak tungcrut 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 aku suwi lah tau ngono iki Dek pirang-pirang dina disape kok aku bolak-balik mbok tungcut ora ning ngono ancene nuwun sewu jenengan ngoten niku teng mriki wae jam pinten Bas lha aku sore jejer jejer menan nggih aku kok dalang sing sregep dugi griya pundi griya mriki napa iki dalang sregep Dik jam 3:30 masang terop masang dalang urane sing ngusungi debok barang iki ora tapi dalang Kianto iki ancene wong kondang kalo kodhe awake dhewe matur nuwun banget
awake dhewe iki nempel kamuktene panjenengane. Lah iki lho, awit saka panjenengane Kiyanto Sabda Carita balapan Kota Blitar nomor telepon 034 280 9707. Masih bersama Nyu Palapa. Lah. Gila, Mas. Kiyanto kok nyupal. Kiyanto. Aku ki lek perkara ora ngenyang. Lah kok wis pun njaluk pira sedang ngenyang. Nggih lak jenengan Sing tanggal 21 melu sapa? Tanggal 1 dak iso melu aku. Mbak mboten saged jenengan temu ndi ta? Lek semek kercampur sari engko teko jam. Mah aku mah campur sari aja dihapusi dek kapanane campur. Lah nyapa to? Lho ra nggih mangan semos dina kaliren. Tanggal pinten to? Tanggal 21 to? Saged niku pun saged. Kowe aja ngono. Alah kowe aja ngono lho, iki senengane nyapet to. Ndi to wae dhewe tanggapan liyane. Alah pokoke dibotno kene. Engko mesti kacek 500. Ya wis melok kono ae nek ngono.